Ngalih nang berita liyane Cak Ning siji kandang wedhus ambek pawane warga ndok Kecamatan Takeran Magetan awan mau kobongan. Geni kobongan mecungul tepak sego sing dimasak ditinggal ngalih ambek sing duwe omah. Kobongan iki nggarakna wedhus 7 teke sing duwe omah matek kepanggang geni. Kobongan iki kedaden jam 12:45 menit awan mau. Geni ngopong pawon ambek kandang wedhuse warga Desa Jomblang Kecamatan Takeran Kabupaten Magetan. Kobongan iki asale muncul teko geni pawon sing digawe masak sego. Geni mecungul gede tepak sing duwe omah ngalih teko pawon. Geni merantak bangunan pawon ambek kandang wedhus sing ana nduk pinggire. Ero geni dadi gede sing duwe omah ambek tangga-tanggane nyacak nglerem geni. Tapi upaya iku gak kasil. Akhirnya petugas damkar ditekakno nggawa loro montor keloneng. Kira-kira 15 menit petugas kasil mateni geni. Jare Dovi Saputra, petugas damkar, geni gak sampe merantak nang omahe wong liya. Tapi kobongan iki nggarakna wedhus-wedhuse sing duwe omah matek. Ana wedhus 7 sing kosong kepanggang. Sauntara 3 wedhus ocol teko kandang. Kobongan iki dipedhek nggawe sing duwe omah torok sampai 17 yuta repes. Petugas nyaluk masyarakat luwih hati-hati termasuk tepak masak nang pawon. Ojo sampai ninggalno pawon tepak genine sik murup. Apa maneh mangsa ketika ngene geni cepet merantake. Ramdan Rio, CTV.